diimpus. Kok bisa? Hai bunda-bunda. Hai. Delok wong wis ngobong. Hai. Hai, Mas. Gelang anting ali. Ini namanya apa sih? Ini namanya apa? Dibentet kalau enggak? Saya gini dibentet ya? Kecapean kok diinpus. Sepet tenang. Kecapean mah kayak gua nangis. Kau ya tak alay. Kecapean kok diinpus. Hah? Apaan sih? Ya, jadi hari ini kenapa aku mau bercerita dikit ya guys. Kenapa bunda terus mari ngono aku, mamahku gak enek ketok ning ngene Mbak Indah. Sebelumnya malam iku aku wis rono, aku wis melok menyambut kedatangane yo. Karena aku wis ngenteni Mbakku ambek Kinara, ambek Mas Dimas. Terus mari ngono juga tiba-tiba dia itu ngedrop guys. Maksudnya ngedrop itu panas. Jadi kecapean lah intinya. Nah, terus mari ngono ya wis lah ambek bunda. Panasnya gak turun ya. Terus mari ngono ya wis lah akhirnya di Pamane iki wis diombeni kok obat. Cuma tapi ya wis. Terus mari ngono ambek bunda langsung dilarikan ke rumah sakit. Dimasakno anakem lho kuwi. Atik wah, putih kok keimangan sak desa wae. Duh. Cari kabeh, nek muni kabeh. Wah, lah. Dah, kuwi mang oleh masak mbek tang kok racing. Saiki nek weh, iki tak coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kenapa bunda nggak kesana ya karena bunda standby di sini guys. Iki anake aku ya ora anake tunggu nih sampai mari. Apa nih anake? Lah iya. Lah yo ngono kan guys. Yuk pernah. Yuk pernah. Ujang-ujang masuk. Padahal pas begini wis Yo, tapi piye rasanya sekarang? Sudah fit? Sesok mulai berarti. mulai dewe. Mulai dewe tapi. Jaluk bubur, jaluk mixu, jaluk susu, jaluk nasi padang, jaluk apa nih emang sego goreng, jaluk apa nih emang. Aku ngene, kuwi iki lara kecapean apa piye aku yo ngono. Sakit macan. Lah iya aku ki yo heran. Maksudnya iki lara cap opo atik cik doyan mangan ya aku yo ngono. Gune. Yo, nangis sih yo. Gua nangis. Wih. Repam nek sini yo piye melas kok malah tak video malah terus ngene, Mbak. Koyo sadar diri. Pas di ini dah, pas apa dah kae dah ya kan yo ngono kuwi sing ape mbok periksa tapi jeblas opnam sing wis toepar kae lho. Kuwi jono mono Ini. wis temen deh aku wis. Ya wis, padha kita semua ini sama, Bro. Yo, kita itu semua setara. Gak usah saling mengejek di saat kita bersakit. Enggak sih, tapi wajib diejek, guys. Iyalah. Yo. Mosok kok bar mecahi botol kok opnam. Alah. Mana paten? Lah ijo. Gua lah aku mang lulus sekolah jam 2 Pak. Panas langsung Pol. mantap sisan. Mentar panasnya. Panasnya langsung kayak walah. Meronta-ronta. Oh my God. Ngene kir-kir. Sampai kira-kira tenan. Aku jaket. Panas. Yo sing ket mang ning kene amin kena AC terus wah sombong dia. Aku tak ngerti sadar. Aku tak ganti mang. Tapi gimana Mas? Apa yang dirasakan? Sakit hati? Ya Allah, yo jare pemirsa ngene lha sing tak upload ki lho ngene. Yo, kowe tenan lorone gara-gara LDR. Yo alay. Apa nek yo sing iso tak pangan aku nek nggone wong ngene iki gak iso menengi. Lah kan nek jajanmu gak kerubung. Kapan gitu sama aku? Aku Dek wah ki Mas. alah-alah.
Masih ditukokno bubur. Gurine Terus rene kok ngono. sak ongkire, sak efforte, sak tenagane. Kalau saya tamas, kalau Wong nek ngangeni tombone kalau iki. saya tamas, Hei, kowe kangen aku ae telepon aku kangen aku ae. Agak pisang. Ada telepon itu agak pisang. ini kan nyakon langsung dipateni. Iya. Ya Allah nek kangen ki mulino. Nek kangen ngomong kangen. Ngono ya. Kok iso? Wis bar iki njaluk apa neh ya kowe? Men telepon sing njaluk iki. Engko urung telepon ayahe. Yah, aku pengen iki. Yah. Bener wong ki beda. Nek aku kae request gak yo. Aku kae guru-gurune aku nek lara iki ngono kuwi nangis. Ini mana masih sing anu sing anu nih kue kan lo gak nangis Siapa? nih. Ya Allah, malu aku nek pedok Anda. Tapi mas tuh masih kayak dengan Jaluk. mungkin yo karena banyak pasien ya. Iya lah. Sendiri. Awak dia sing ngiling dia sing kayak gini. Sendiri. Mas. Mas lanang. Kan, ini nek loro ya. Yo, tak infus dhewe ya ning omah yo. Ayo. Suntik dhewe ae. Lah yo. Tak infus dhewe ning omah. Yo pokoknya minta doanya pemirsa ben dia cepat sembuh, ben kembali fit lagi. Ngono lah intine yo pemirsa yo. Ben iso mecahi botone. Nah. Ajono kisane. Terus mari ngono juga maaf banget nek mau dari pihak kita belum sempat ke rumah Mbak Indah Yunda yo dikarenakan yo emang kondisinya Bunda saiki yo iki nunggoni. Terus mamaku yo ngopeni bayi lah iki mang yo rewel dah masam. Bayi yo aslinya yo pengen pak ya, tapi kan yo keadaannya gitu yang Iya. tidak memungkinkan. Masa iya anaknya kan ditinggal, Nah, kan yo gak lucu kan sama ngono. Kae lho, aku iki kamar mandi kan kono sampai ngono. yo maksudnya juga lucu. Meskipun tampangnya kaya iki lorone iki ora pateo loro. Iki iso guyang-guyu, iki iso njaluk mangan request ki tapi iki yo ndek niki sakit, guys. Iki mah tangannya diimpus loro banget loh. Alay. Seloro apa sih? Loro pisan langsung kuru ya awakmu. Langsung ya Allah sak piting. Langsung Kita dinek. bunda. Dinan cuciku ki lho. Langsung udah ya awakmu ya. Langsung kok. Mas pada bunda. Kenapa? Gak fitting. Ya Allah Anda. Guys, kuwi njaluk bubur, njaluk dicampuri mixu. Sudah iki pasti ngene iki tapi sisan lek. Sak menit tok deh. Engko terus mang saurung iki mangan apa ndak sego apa ndak? Sego rames. Apa sego pecel ndak mang ini mangan apa? Mangan sego apa? Sego pecel. Padang. Apa? Iya kuwi. Hindani kok. Iya. Tapi kok yo maksudnya iki yo kuwi, guys. Delok nggode dipandi. Piye konsepnya iki, Mbak? Aku begagah ning ngarepem ki mangan. Enak enggak? Allah sudah nah ini tangan sekarang nek aku dah. gak ngentekno wakil. Dik mang ning omah ini wis sakmono. Benteng awak dia lagi masa pertumbuhan oke. Masa pertumbuhan jadi. Nek aku gak oleh kakan mangan nek iki gak kupo. Aku gelem ndok aja. Mamang. Emang kayaknya semangat makannya tak keluar. Endang pangan. Nah masakanku. Tapi masak ndak. Rusak kabeh. Walah. Ya tak foto lu piye? Ndak bener roh. Ora Ora rusak. Teng-teng ngono. Cuma tanggane krungu. Dan kan dia menunjukkan kalau dia itu masak. Oh. dan sak dunia roh. Oh my god. Oh my no. Oh my wow. Ya pokoknya jadi ngono ya guys ya. Mohon maaf sekali urung iso rono. Engko nek iki ya, tapi iki aku masih dipeseni Bude, Mbak Indah ning grup. Kan gak masalah. Tolong gawakno salin nggo Bu Yuni Mbak Intan, tolong setel. Ben ora bingungi. Terus aku ngomong iya, tapi aku tak mampir apa ning gone rumah sakit sih, aku ngomong ngono. Saya kan ngelola apa mobil? Kai nggo motor, Motor. nggo mobil dah.
Mobil sapa? Nek menawa maksudnya kowe apik Gak, Bude kan ora mulai. Hmm. Bude kan dikongkon nembene kono. Aku ki jane yo rada gondok ndak kayak iso mobil rasi. Wah, kowe wae yo wadah maju wae kowe wae. Kok juk mau plong-plong tok kowe. Ya buat aku stop lagi. Ora, aku sepanjang jalan pas numpak gojekno ayah kopling nek iki sepanjang jalan wonge muni apa? Muni ngene. Kopling motor ae ra iso, apa belajar mobil. Rasa. Wes gorene. Sik iki carane piye? Ya kuwi Tapi iso. Bismillah iso. Aku nek mobil malah duwe mudeng. Oi. Wah, ini ndak etis sih wah aku ning ngarepem. Kowe mangan. Ndak bekeceran apa. Aku iki kok iso. Wes, ngebengi njaluk apa neh? Sego apa? Sego kucing, sego apa? Njok tak tunggu nih. Wes. Iya. Alah, Karena besok banget pengen ngomong kangen. kudu muntah wesan. Sing nggawa bantalku dulu sapa? Aku le ayah. Ayah. Iku bantal e? Iya. Bunda kan ono ke sistemnya pokoknya angger wong loro digawakno bantal dhewe pokoknya koma. Bantalnya padahal nek bantal liyane yo. Kayak iki kebantal ning kamar Biut. Gak, iya siji ambek bantal sawah siji. Endi? Endi? Loh, ambek ayah berarti gak digawa loro karo. Ora iki mek iki tok iki. Oh, delok. berarti yo kuwi Iki iki. sing kamarku. Oh, berarti digawa mulai ambek wonge. Wong kan mau kakean barang. Wah, aku nggo kasur ke suwene ini. Karepe aku kan Bunda roh iki, yo Beralaskan tikan. bocahe cek ndure iki yo, lah nak biyatek Masam. Grinding bocah langsungan. Terus bagi tangi, nek apa gempa. Wis menangi kecangkeman aku yo langsung ngono. Al. Ndure iki dik. Aku tak biyatek ngono. Masam. Iya, wah tapi aku ki mari ora duwe kasur iki kan dadine nyelek. Jadi bener tuh sekarang bener biasa. Kangen sekolah. Berarti nganti kubak nggak sego iki. Wah, iki lho, Mbak. Sampai bak ini. Kayak iki sampai bak mesti di. Gampang. Ya iki mesti bak. Kene lawa ya bak. Tapi yo gak lemu. Tapi entek. Iki nek timun nek sitap ae timun tadi. Baca mangan juga. Udah aku emang aslinya di plating dikei kol, dikei timun, tapi dulu dirokoti dewe. Ndak masuk akal ya, bontot ibu aneh terus dipangan dewe. Aku ndelok masakanku Ikhlas dhewe. berang. Ikhlas, tapi aku ndelok masakanku dhewe kok Tergiur. pengen mangan, Oh my god. Dayo hitung-hitungan utang. Utangku ning bunda. Hah? Utangku ning bunda ya. Tanggo. Hahe. Bu ikhlasno. Yo ono utang sing endi? Sing diingi lho nggo bayar WIB. Lu kan 195 ya. 185 gimana wis tak tukokno mixu 30.000. Berarti kira 155. 155 wis kuwi. Wes kita. Wis. Ya. Salwa mau ngekei tak kei mang 20.000. Ya wis kok tak kei 20.000 cash berarti aku karep transfer 135. Apa nek 20.000 ne ya? Lah kan aku duwe 20.000 cash. Emang. Bayare cash. Ojo koyo ngono ndak. Udah makan dong, Dah. Angkot kan buat makan malam ya. Tak kira saiki lah ya. Ngono ndak Tiwas tak aku krokoti. ndak aku mangan opo? Kono Kayak titik kono. ndur. Lagi. Titik mana tadi? Tak pateni lah. Copyright. Iso. Kan dulu. Coba nabati, Mas. Kira susu menggil. Ku sido pernah tuku Apa? kuwi Cireng. cireng. Lah sisan metu pura ya. Ya wis Mbak, bisa ae sik, ya. ah. Saiki engko jam 7-an nek acara karang-karang soalnya. Yo kan lek sedih lu koyo wis hilang to. Iso sama iki. Taruna. Wis. Taruna. Gila ya. Aduh. Salwa. Tugale pemuda. Salwa le. Ora jenenge S A S L W L W Salwa. Salah. Kok iso. Yo kan kae yo nek terjadi sesuatu tolong. Itu masalah. Itu enggak, Mak?
Iki sisan. Iki barang kemang ya jelek sing jelek jeli sing jelek apa bola yo karek. Kuwi bang medhek makan budak. Benar apa? Iya sisan. Tenan dah aku gak roh kenapa anggere mulai sekolah saiki lesunan pas sampe baru tak pangan nek ning omah iki. Roh yo pirang-pirang dia iki udah gak masak aku klengang-klengang mangan apa aku bar iki aku ki anggere mulai. Dek esuk barangan nenek ke saka Mbak Indah yo. Wah, nanti ngerti. Oh gak usah wis mbak, aku aku tak tuku ning jopo. Aku ngomong bunda, dia selalu gak gelem sarapan, jadi gak usah. Terus bunda ngomong ini, yo aku kira gelem gara-gara ra mbok panasno, ya lu panasno. Yo gelem dipangan. Lele. Timbang aku manganku pas jam piro yo? Jam 9 gitu. Titip di kulkas. Iya di freezer. Kok iso? Ben wis beno. Yo, kowe kan iso mlaku dhewe, iso ngoyoh dhewe ya. Kan iku kan jare saiki kan canggih kuwi, iso omongan ning kono mbek perawate. Wis yo, dhewean ae. Bunda tak jek mulai. Kecanggih. Cinta mbek Indah. Bunda ngesakno mbok jak turun ngisor. Kowe turun ngisor wis, Bunda turun dhuwur. Belum. Ndang, Tek menawiri Aku gratis ya mau ngenteni gelap salin. lagi salin. Ya mulai aku Bunda mah mbok daster. Yo ojo lah. lu nang Dasteran Bunda dasteran begogok ora sing makan. Maaf misis. Masih mlebu. Loh. Pembukaan dua tadi. Astagfirullahaladzim. Kok iso ini? Jadi ini adalah vlog sedikit memberitahu dan berkabar-kabar ya guys ya. Kembali. Intinya pokoknya Jangan kata-kata saya gak klarifikasi. gak oleh sidik-sidik klarifikasi le. Update ini, update. Iya, update hari ini. Pokoknya ngono lah intine. Biar maksudnya tidak ada kesalahpahaman ataupun seperti apa di antara kita dan pemirsa ya kan. Karena kan aku juga enggak ngonten sama sekali hari ini. Kontenku sing di bengi kita upload. Ya, jadi kan urung maksudnya urung nggak konten kan hitungannya dino iki. Jadi ini update update ke keadaan di hari ini. Hari ini hari apa? Hari Jumat ya guys. Masya Allah tabarakallah. Hari Jumat Kimang al tak ngomong Jumatan dewe yang ngemontor mio iso tapi aku sing wedi dadal lupa. Ala-ala itu kan gasnya juga terlalu gede toh. Enggak, iya bener. Terus mari ngono ambek yoyo kan. Yo, Mang Mas Al piye numpak? Yo ngono ki piye? Aku yo ngomong ngene yo. Yo ngono, sendut-sendut jere. Berarti gasnya urungan deh ibu. Nah, marah iki mama ki apa? Tidak membiarkan anaknya itu bereksplor. Ora kok bunda. Tapi nek aku eksplor dhewe nek aku. Nek Al ki lho, sumpah tak ngarani ini terlalu nolak sih. Aku ki terlalu melarang mumpung bocah bedal dewi. Iya, marai Al modelnya sing dilarang tapi yo manut, ora sing dilarang terus bedal tapi bedalnya saiki. Nah, iki sing melanjutkan iki sing bento. Mbak E iki. Lah kan maksudnya kan untuk popo ajari motor tapi dengan syarat multimang. Iya. Kena mas kan sekolah dulu tak popo nih. Tapi kok sik landa aja sik gak Ya apa-apa. maksudnya kan Ben aku menjadi morning person. Guru ini loh aku tanya isu terus. Iya pernah. Tapi Gak usah diguyu. Wong loro gak usah guyu. Ibu nangis ngono lho ben dikasihani. Kok iso? aku panen kan. Kuye ketombe. Dindani pokoknya nangger loro kering mesti ketombean kabeh. Kenapa?
Kenapa? Yo guru-gurunya kan kita nggak mandi, terus kepengap. Deh, ora perkara kayak mandi deh. Ya mungkin kulit kepalanya itu lembab dah. Dia mau mana sih, Mang? Otaknya tinggal mikir, makanya langsungan kobong. Ngono. Ya wis guys, iki update terkini. Terima kasih. Sekian dulu kontennya bawah. Pokoknya yo juga abi di gua eleke. Ini kabar-kabar ayo guys yo. Terima kasih. Pokoknya kondisinya dia saiki wis membaik. Wes alhamdulillah pokoknya dongano besok boleh pulang. Amin. Ya pokoknya sehari ae yo ndak yo. Soal iki sejelek-jelek rumahnya kita dan setidak nyamannya rumah kita bagus. Ijek penak omae dhewe. Wes gak usah omongan. Saat rumah sakit ijek penak omae dhewe. Wes guys ya wes. Ya wes lah, ayo. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, doa terbaik untuk semuanya. Bye bye.